Permintaan itu pesanan model mungkin yang seperti ini aja mesti all speknya bisa. Nggak usah khawatir. Jadi ini paketannya itu yang istimewa adalah dari paket ekonomis sampai paket eksekutif. Kita mau buat bener-bener kandang kambing, gubuk kambing, sampai ke hotel kambing. Jadi nanti kondisinya itu sebenarnya kalau harga itu bisa disesuaikan dengan kualitas kandang juga ya. Kualitas kandang sebaliknya disesuaikan dengan harga. Jadi mau joget tok lah ngono kuwi ora anak kandang ya kayak ya. Nah, beliau ini pengrajin. Kalau kita bahasa ngomongnya pengrajin, ojo meni tukang kayak kandang ya. Nek tukang kayak kandang kan anak buah iki ya. Iya. Jadi pengrajin. Ojo nek kono jadi rapetno kursi. Lah aku ning ngene gen ketara syuting, ning kono aku ora ketara nunggu. Panggah ra ketok mening kok lek ning kono irenge katon. Irenge manis lah aku. Lek gelem namatne lho tetep gemet. Gemet suwi ngono ya. Nek ra malah tambah. Telaten lek menyawang. Ora tambah maling nganyelne. Jaya Sakti Kandang dan Jaya Sakti Farm. Untuk alamat lengkapnya coba kita pingin biar teman-teman tahu. Kota Blitar. Kota Blitar. Ya, Kota Blitar. Desanya Bendo, RT 1 RW 9, Kecamatan Panjen Kidul. Jadi panjenengan spesifikasi kandangnya itu menyediakan dari yang seperti apa sampai yang seperti apa? Ekonomis sampai bakoh, Mas. Ekonomis sampai bakoh. Bakoh. Bakoh sing corok kandele kayu sak blandar-blandar ngono ya iki. Iya. Gantian ya. 3 sentian, 310 itu maksudnya. Kalau yang dimaksud spek ekonomis itu sebenarnya spek yang bagaimana? Gini, ekonomis itu ukuran ke belakang 1,5. Oh. Ternyata di Blitar itu ada pedagang kandang, bakul kandang yang fenomenal. Jadi ada pengrajin lah, bahasa kerennya kalau kita ngomong pengrajin. Jadi kalau kita ngomong sudah pengrajin ya wis spesialis. Dan yang heboh, yang hat-trick itu karena ini terlaris, termurah, termewah, dan sampai bahkan satu unit kandang pun nggak ada stok. Mungkin juga teman-teman sudah banyak yang tahu beberapa sih kali ya. Mungkin karena ini Om Yogi juga udah pernah bikin liputannya ya. Udah bikin liputannya kandang ya. Namun kita diundang tadi juga akan lebih mengeksklusifkan lagi ya. Karena oh ya, karena kebetulan beliau datang di kandangnya Mas Jack, datang sekalian juga nanti mungkin Mas Jack mau nambah kandang lagi atau gimana, karena ya kita harapkan nanti justru berkolaborasi dan memang justru apa pesanannya tambah oke. Durasi kita tidak panjang, mungkin sekitar 15-an menit karena kita tidak di gudangnya ataupun tidak di showroomnya ya, atau bahasa keren di showroomnya. Jadi nanti akan kita sertakan mungkin bahasa kerennya apa sih, Gun? Footage. Footage ya. Nah iya, anak lanang magang nang kene jebulan, jadi magang di sini. Itu ya. Yang tadi kita temui di pasar di konten-konten kita sebelumnya itu magang ingin menjadi peternak, bapaknya bakul kandang, anaknya seneng wedus, wis jelas itu kolaborasi keluarga yang memang bisa dibilang luar biasa. Mungkin permintaan itu pesanan model mungkin yang seperti ini aja mesti all speknya bisa. Nggak usah khawatir. Jadi ini paketannya itu yang istimewa adalah dari paket ekonomis sampai paket eksekutif. Kita mau buat bener-bener kandang kambing, gubuk kambing, sampai ke hotel kambing. Jadi nanti kondisinya itu sebenarnya kalau harga itu bisa disesuaikan dengan kualitas kandang juga ya. Kualitas kandang sebaliknya disesuaikan dengan harga. Jadi mau berapapun, mau model apapun, tentunya nanti ke depan ada kali-kali aja ada katalog ya. Oh, katalog. Kita mengharapkan kalau kita nge-review kandang di siapapun dan dimanapun itu, kalau bisa ada katalog yang berbentuk mungkin PDF atau mungkin sekedar foto-foto kayak di rumah makan itu. Jadi paket C misal segone sedidik, jangane okeh, lawuhe okeh lah, itu paket C ya gitu. Jadi lebih untuk memudahkan teman-teman. Jadi rata-rata itu teman-teman yang tanya, kalau tiang 4 harganya berapa sih, Mas? Ya, oh. Kalau tiang 6 harganya berapa sih, Mas? Lah itu yang kita juga pusing. Karena dari bahan dasarnya aja kayunya sudah berbeda-beda tentunya. Betul. Satu itu kebutuhan kayu daripada apa masing-masing 4 tiang ini kebutuhan kayu juga tidak sama karena sesuai juga tren modelnya. Kalau mungkin di daerah Blitar trendsetternya adalah mungkin Jack CMF dan lain-lain ya. Sampai ini di modelnya ini ditiru sampai saat ini booming karena kandang apa joglo. Nah, itu sampai di tempatnya Pak Ibnu Akil juga mendesain seperti ini. Dan di tempat teman-teman juga banyak yang depannya. Kadang kalau di samping dan belakang biasa, cuman frame depannya itu dibuat memang seperti ya gitu, dan ketebalan kayunya tentunya akan menentukan harga juga. Aku sudah terlalu lama le ngopros ini ya, sudah terlalu lama le ngopros, jadi kita temui aja. Ojo ngalamun ya depannya kalau. Ini sampean nganggo iki. Oh nggih. Nggih. Mas Jack, awakmu melu ngobrol kene iki ae. Tapi aja ketok lah ngono kuwi ora ndi anak kandang ya kae ya. Iya. Aku ndi? Aku ndi kene? Mriki. Oke. Kita berkenalan aja ya. Jadi kita menjawab. Jadi dari viewer Kambing Alising TV itu banyak banyak yang mempertanyakan. Kita jadi trouble juga, jadi masalah juga gini. Jadi gini Om, saya Pripun? Bilangnya Om siapa tadi? Iput. Om Iput ya. Iya. Untuk Om Iput ini karo kandang Mas to Mas, ojo. Lah. Mas ngono lho. Lah oh, bah sik enom aja. Mas lele sak kakang. Mosok le to. Lah le ya anake to. Inilah yang kita hadir karena beliau ini pengrajin. Kalau kita bahasa ngomongnya pengrajin, ojo meni tukang kayak kandang ya. Nek tukang kayak kandang kan anak buah iki ya. Iya. Jadi pengrajin. Kok aja nek kono jak rapetno kursi. Lah aku ning kene gen ketara syuting, ning kono aku ora ketara nunggu. Panggah ra ketok mening kok lek ning kono irenge katon. Irenge manis lah aku. Lek gelem namatne lho ketok gemet. Sik suwi ngono ya. Heeh. Nek ora malah tambah. Telaten lek menyawang. Ora tambah malah nganyelne. Jadi Ki konten nah iki. Konten. Jadi gini, ini kan rekomnya dari Jack CMF ya, yang memang Mas Iput ini pengrajin. Jaya Sakti. Jaya Sakti Farm ya. Jaya Sakti Kandang. Kandang. Oh, Jaya Sakti Kandang. Tapi nanti farmnya juga Jaya Sakti Farm. Iya. Oh gitu ya. Jaya Sakti Kandang dan Jaya Sakti Farm. Untuk alamat lengkapnya coba kita pingin biar teman-teman tahu. Kota Blitar Mas. Kota Blitar. Ya, Kota Blitar. Desanya Bendo, RT 1 RW 9, Kecamatan Panjen Kidul. Oke, langsung tancap gas nomor handphone yang bisa dihubungi. Karena teman-teman viewer itu kalau diserahkan di deskripsi kadang-kadang kalau yang nontonnya di TV ndak iso di screenshot ya. Iya betul loh. Nomor handphonenya sampean piro Mas? Oh, 5. Lali. Piye? Nomor teleponnya iki lah. Embuh aku ya ora ngerti. Iya. Lha iki handphone sapa iki? Iya. Teknologi sing jenenge handphone. Niat bakul ora ta iki? Seto, geng. Oke, calon iki sing ngebel wong kandange sampean. Iya, yo. Aja meseneni aku malah. Iki ki engko bahasane ngene lho Mas Iput. Nggih, pripun? Jadi ini adalah pengrajin kandang. Aku nggak ngerti delok nomor dhewe piye. Yang bener-bener termurah, terlaris dan termewah kali ya. Nah. Nyenuntutne duit enek apa pira-pira? Iya iya, maksudnya all speknya kan bisa ya. Jadi mewah iso. Jadi tapi nggih kandang niki iso ora? Iso, Mas. Iso. Asli iso ya. Iso ya. Iki mau tak sampelne lho. Mau nek opening mau awal aku ngomong mbok buat yang seperti ini sekalipun. Iya. Bisa gitu kan. Nanti seperti yang kita konten kemarin jenenge lek gawe iki tukangnya ya gawe iki. Oh gitu. Ndak. Cuman bandare iki kok balik. Iya iya, lek pesene nyang rono. Wis engko ae, nek ndak ketemu engko ae. Nggih. Engko ae. Pesene ning kono piye to, Geng? Lah bakule kan kono. Heeh. Aku kan mek cara lek oleh belantian. Oh ngono. Iki arepe nomere Mas Iput apa Mas Jack to iki benere engko? Ono ae aku bakal wedhus. Lah engko dadi kira blantik kandang. Lah ora. Nah, wis ngono. Jadi Mas Iput, nggih. Beberapa kali konten kita itu ada konten yang terkait dengan kandang. Nggih. Nah, di situ ternyata respon viewer Kambing Kaligesing TV itu luar biasa dengan mereka itu sebetulnya butuh instan. Iya, iya. Instan itu yang dimaksud adalah ketika nanti kambingnya itu belinya di Jack CMF, mau di Kambing Kaligesing TV, mau di pasar, mau di kampung, mau di terserah. Ya. Cuman ketika kita melihat keluar, itu rata-rata kadang kayu sulit. Ya. Ada kayu tukangnya sulit. Ya. Nah, makanya mereka itu beliau-beliau viewer Kambing Kaligesing itu butuh jawaban yang pasti. Ketika Mas saya butuh kandang, oke Pak siap kita layani. Lah ini kita tanya Mas Iput. Jadi panjenengan spesifikasi kandangnya itu menyediakan dari yang seperti apa sampai yang seperti apa? Ekonomis sampai bakoh Mas. Ekonomis sampai bakoh. Ya. Kalau nelesi kandangmu itu omongnya bakoh ya. Ya. Ini yang bako sing corok kandele kayu sak blandar-blandar ngono ya iki. Iya. Corok rujane pagere sak gebyok-gebyok omah jati zaman biyen kandele 3 sentian ya. 3 sentian, 310 itu maksudnya. Kalau yang dimaksud spek ekonomis itu sebenarnya spek yang bagaimana? Gini, ekonomis itu ukuran ke belakang 1,5. Oh, lebarnya. Iya, lebarnya 1,5 itu tinggal panjangnya berapa gitu. Kalau panjangnya ekonomis sama bako sama nggak? Beda. Beda juga. Beda, no, Mas. Iya. Kalau bakoh itu cenderung ke belakangnya 2 meter. Kesananya 3 meter kali ya. Iya. 3 meter antara tiang ke tiang. Iya, 3 kali 2 itu untuk standarisasi ukuran bakoh loh ini. Iya. Untuk meterisasinya. Iya. Lah, terus kalau yang ekonomis itu 1,5 kali berapa? Kali 2 meter. Oh, kali per 2 tiang, meter. Iya, per tiang. Ada enggak standarisasi ketebalan kayu, tiang dan lain-lain, ada enggak? Tiang pakai 10-10. Oh, oke. 10 kali 10. Ini untuk tiang 10 kali 10. Iya. Untuk rujan pagar dan lain-lain tentunya pagar 28 sama 210. 28 ora kuwi. 2 kali 8. Iya, 8 cm kali 2 cm. Ekonomis, Mas. Lelek sing bakoh kan 310 to, Mas. Pantesan laris temen ya. Kayane piye kuwi carane kuwi? Colongan neh. Rumangsaku adek. Dan jajal ditekoni. Regane kepiye lah? Lah ya iki lah paket ekonomis dengan tiang ini, tiangnya 10 kali 10. Untuk ukuran rujannya berapa? Ini palangnya 5 kali 7 atau berapa? Palangnya mana, Mas? Iki loh, papane sing nemplok ning pager lho, sing nemokne tiang karo gapetnya. Lah iya. Gapetnya 28. Oh, 28. Oh, ya. Berarti itu model. Oh, enggak ya. Pakai rujen. Langsung gapet double. Gapet double, Mas. Luar gapet belakang. Luar dalam ya. Iya, luar dalam. Dan itu dirakit pagernya dengan tadi berapa ukuran 2 kali 8. Ya. Oke, itu digapet lalu ditrapne ya. Ya. Berarti nggo purus ora ya nek ngono kuwi? Kalau yang ekonomis purusnya cuman bentangan glogor, Mas. Oh, bentangan glogor bawah. Jadi untuk pakai baut berarti pager-pagernya? Enggak. Jadi ada masuk terus disekrup nantinya. Oh alah, ya. Gitu. Itu dengan harga berapa yang ekonomis? Itu per meter 1.450.000 full set. Per meter 1.450.000 full set ini sak payune. Iya, iya. Mulai ompak cor. Sampai ompak cor. Iki piye carane bathi kayune kayu apa? Kono no kayu colongan apa lek anu ngono kuwi. Ini pantesan tadi kita di yo ora temu mikir. Lah ya aku di rekomne Jack begitu terlaris loh. Dan termurah. Terlaris. Dan termurah. Ya karena per 1 meternya 1.450.000. Itu pun 1 meter panjangnya loh, Mas Sofian. Murine ora gitu. Mboten dihitung. Selagi ke belakangnya 1,5. Ngitungnya ya ping 15. Wis pokoke standar mburine 1,5 lah ya. Iya. Wah kentuk lek kuwi. Takon ono kuwi colongan opo arep kayune. Lho yo ngono geng halal iki. Lah wis nesu-nesu lek kalau nek colongan piye iki. Dadi memang itu real ya, real. Dan itu kalau pengambilan 20 meter sepulau Jawa nggak pakai ongkir. Wah. Tak duwe dhewe peran ngono kuwi. Woi, juragan truk kok. Wah, kalau sepulau Jawa ya minimal 20 meter itu free ongkir. Jadi ke barat sampai Banten, ke timur Banyuwangi. Bayo. Lor ya duk kidul, Mas. Yes. Terus kalau di bawah itu berarti masih pakai ongkir. Pakai ongkir di bawah itu. Sesuai lah ya. Iya. Sesuai jarak. Sesuai jarak. Ini gratis ongkir kuwi minimal 20 meter. Kalau kurang sak meter berarti nggak ongkir kuwi. Iya. Wis ngono ya. Dan itu sampai dari umpaknya. Sampai umpak cor, Mas. Terus sistem kerja tenaga jenengan gimana? Maksudnya pripun? Mau aku pesen ki? Nggih. Terus aku pesen Pak Ibu 20 meter. Terus sik gawe umpak ya tenagane sampean. Iya iya no, Mas. Semua. Piye iki? Wis sing pesen kuwi garek piye? Yes, pomo. Heeh. Sok minggu pasang Pak Ibu. Aku nyepak ya apa? Enggen harus bersih, Mas. Tempat kudu bersih roto. Dalam arti disaponi apa? Siap. Yo diroto siap. Oh, maksudnya ora enek tumpukan apa-apa gitu loh, Mas. Oh, wis plek-plek-plek. Iya. Mempercepat produksinya ya. Iya, kinerjanya. Lah kuwi wajib ngingoni apa ora? Aku tekok pisan lho kuwi barang. Nganu, Mas. Biasane dadi rasan-rasan. Gula kopine lho. Lek ngingoni kuwi yo Lumrahe wong Jawa ngono. Lumrahe wong Jawa ngono maksudnya. Wajib ora maksudnya? Yo wajib ae penak. Kuwi sepelene iku dadi alasan kok. Ya masalahnya kan orang gini kalau pingin instan kadang-kadang gini loh, Mas Iput, yang terjadi. Mas Jack ini bos ya. Iya. Saya Amin amin amin. Ibarat yo jadi ibarat ya, terus kita yang pelihara nih. Iya. Biasanya Mas Jack ini kan tidak di rumah. Iya. Pemahaman kita yang di rumah mau pelihara kambing ini ya pokok ngerti kandangnya kan dadi. Iya, Kadang kala kita ya ora ngerti dong, ubo rampen ini mau kopi, mau samsu, mau apa segala macam. Itu kalau misalnya terjadi seperti itu sering nggak terjadi? Ya pernah, Mas Yub. Pernah ya. Pernah. Belas saya nggih pernah. Belas loh. Tapi nggak apa-apa. Alhamdulillah. Okay. Maksudnya makanya aku tak tekokne wajib opo sunah. Ya sunah ngene Mas. Dadi pomo ora ya ora apa-apa, pomo ya luwih apik gitu loh. Ini yang tadi terkait nanti kita setelah ngobrol ini kita akan masukkan footage-footage-nya, kita minta kiriman videonya karena ini tidak di kandang ya, dan perakitan-perakitan kandang. Ya maksudnya di kandang Mas Iput. Oh, ngono ya. Kan iki arep nyutingmu kan ku bakon, nek bakon jelas tak kon delok iki ngono lho Jack, ngono maksudnya. Lah nanti kita akan sertakan footage. Nah, ke depan Mas Iput, kalau kita ada permintaan ini, ya. Terus panjenengan kan pastinya ada kru ya. Ya. Jadi menyediakan katalog-katalog bisa ya? Insyaallah bisa, Mas. Karena gini juga, teman-teman yang tanya itu maunya ketika Mas mau pesen kandang, ya pilihan itu jenengan langsung share katalognya, seret gitu. Jadi paket ekonomis lah, paket sedang lah, paket bako lah, berarti spek sama harga per meter atau berapa jenengan sediakan ya. Siap. Gini harga gini, spek gini harga gini, kayunya begini harga gini. Ya, jadi biar nanti calon pembeli itu lebih enaknya biar mau warem. Oh, bako kayak iki. Oh, harganya. Pemesanannya bisa dipertanggungjawabkan Anda. Bisa. Iki aku tekon sing wong ndak gelem tekon. Dadi gen aja timbul keraguan. Kuwi enggak juli penonton. Masalahnya dhewe kesuting lho iki. Kok enek piye-piyene dhewe lho iki. Maksudnya enggak juli penonton ya bener tapi ojo kenemenan ngono lho maksudnya. Jadi kalau itu tadi kita bahas spek yang ekonomis ya. Kalau yang spek sedang ada. Sedang itu seperti ada Mas, di bawah bako, di atas yang tadi. Ya, kokoh namanya. Oh, kokoh. Oh, alah, berarti spek kokoh ini. Iya, spek kokoh. Spek kokoh itu pagar pakainya 210. Oh, 210. Full. Ya. Modelnya mirip bakoh. Mirip. Ya. Belum persis ya. Belum persis. Terus pakainya ompak. Pakainya umpak. Umpak cor, tapi bukan polosan Mas. Rindo seperti omah. Iya, rada kaya nek ini cor aku pengin gawe omah joglo ngono. Iya. Terus tiang udah pakai 15-an. Weh, ini berarti sudah seperti mirip bakoh ya. Iya. Tiangnya sudah 15-an. Tapi tempat makan dari yang ekonomis kokoh sama bakoh seperti ini semua. Seperti ini. Maksudnya model cuntungan di bawah ngono lho ya. Perkara kalau yang bakoh kan iki ono baute truk barang temempel. Iya. Iya. Ada. Yang kokoh juga ada bau truk. Yang ekonomis tadi juga ada? Nggak ada. Oh. Nggak ada. Nangis Mas Sofian. Tak pesen loh maksudnya enak ngono lho. Kalau kayu, saya urung tak rampung nih. Jogru kayu, itu spek yang kokoh ya. Itu per meternya berapa? Spek yang kokoh. Itu per meternya 3,5 Mas. 3,5 juta. Ya. Separuh ya, separuh lebih ya dari yang karena dari bahan tiangnya aja sudah 15 ya, yang 10 kan ya. Sama bahan-bahannya memang beda. Itu sebagai yang kokoh 3,5 per meter. Itu juga ada dong tentunya harga di atas 20 meter gratis. Iya. Sepulau Jawa. Iya, sepulau Jawa. Kan masang nang Semeru kono ya. Truknya 8 kok. Lah iya, mati opo kayune nebang dek dhewe. Bayar sopir kek sopire anake dhewe. Wah, saya itu pernah masang Mas Sofian. Di mana? Di Cilacap ki. Cilacap. Cilacap ki ora mek kutone lho Mas. Pinggir segoro. Kidul pantai ya, jadi kok kota teng Cilacap meh sedinten niku. Bah. Hampir satu hari. Jalan medannya wis minta ampun wis. Tapi bisa dilalui. Alhamdulillah. Pakai truk juga? Iya. Itu kapasitas berapa di sana? Kapasitas 26 meter. 26 meter. Wah, itu free ongkir. Berarti free ongkir. Free ongkir. Free ongkir. Kalau di atas 20 berarti jaraknya nyang kutha sampai anu sedina mau kan dijoli 6 meter kuwi. Iya. Minimal kan 20 meter. Masalahnya gini, ketika pembelian di atas 20 meter, Mas Sofian, Kita harus minta shareloc dulu. Oh, betul. Ya, jadi engko untuk hitung-hitungan Iya, transport dicek ya. Oh, iki kayak gini. Jenengan Ya. hitung transportnya seperti apa? Kalau saya sih 1 kilonya Rp6.000. Standarisasi Google Map ya. Nah, itu baik mau kirim apapun sebenarnya masuk. Iki ora standar, wong ora ngitung ngongkir. Nah, iya. Mboten ngitung, Mas Bro. Iya. Jadi di global aja. Global Pokok ya ya. global, langsung global. Pokok leh turahan, Mas. Iya, Budal. seperti itu. Nah, itu spek yang Kokoh. kokoh. Lantas kalau spek yang bakoh itu per meternya berapa? Per meternya 5 Tekoni sik juta. dong, layani sik apa ora? Lu mau nglayani. Oh, layani ya. Iso ya. Iso, Bos. Oh iya. Takon lho. Bah. Kowe marai wong nesu kok mau. Ora, Penontonnya sampean iki ya, iki butuh kuwi lho ya. Lah iya, Engko timbul keraguan lho kok semisal aku pengen ada bakoh ngono. Ternyata engko timbul keraguan, engko sane gak podo. Lah, masa Nah, iya, untuk Pak? meyakinkan bagaimana keterangannya? Berarti lek enek ning kataloge ya panggah kudu nglayani, iya kan? Berapa harga untuk bakoh? Per meter 5 juta. 5 juta, Iya. selisih lagi 1,5 juta ya? Iya. Dari yang kokoh tadi. Iya. Untuk tiang sama besar ya? Sama. Sama. Bedanya di mana? Nggak ada bedanya sama ini. Ah, oh inilah ya. Nggak ada bedanya. Delok iki ngono Iya. ya. Lihat ini persis. Wis juga sak sing ngerjakan. Ya sak tukang-tukangnya lah, Mas. Tukangnya ya yang ngerjakan ini. Oke. Sana tinggal umpama pesen kandang bako berapa meter, tinggal nyiapin nih. Gone Pondasi nih. Ah, pondasi ini nek bako karena pondasinya harus koyo ngono ya. Iya, nek gantung ya padha karo Wagu ya. Ya kurang Kurang bakoh ya. Iya. Kalau gantung kan kokoh tadi. Iya, jadi ketok bolongane. Saupae Iya. ndak ndak ya Apa nih, Mas? sing bakoh. Bakoh mboten no. Mulai kayu naik. Kayu naik. Full Bakoh, set ya. nek bakoh berarti si pembeli itu harus menyediakan bawahnya. Ya, bawahnya. Konfirmasi ukuran. Iya, betul. Untuk jadi misal ukuran pondasi tadi masih put resike ukurannya panjang sekian, lebar sekian, baru jenengan Betul, ngeriset kandangnya di sini ya. Betul. Jadi ngukur pondasi dulu baru kandang. Ngulek kandangnya sik pondasine ra Wadah wis. Dadang omalian. Bubrah. Lah kuwi tatanane piye lek bakoh tentunya kan duitnya ora titik. Uangnya enggak kan juga. Ya, Ah, nominal besar. besar. Terus kuwi iming-iminge apa kuwi? Iming-imingi. Bonus-bonus apa-apa ngono. Apa kaos apa? Gini, Mas Yopian, Nah. kalau kandang, Belas-belasan. Iya, geng. Yukah lho. Iya, heeh, geng. Kameramenku ndak iso ngempet guyu lho kae. Anu, Mas, kalau kandang bakoh itu beli satu paket, beli satu paket, dapat kursi malas dua seperti punyanya Mas Jack, kursi malas kita. Kae? Ya, Sing ge turun kae. ya, Alasan kae. ya. Terus sama ayunan itu satu, Weh, sama CCTV satu paket, lima berarti. 5 titik. Lima titik. Kamera. Iki apa ya pasang CCTV barang? Mesti njaluk bantuan aku lek kuwi. Weh, ngono Mesti iso sing ngerti ae ya. bakule aku. Berarti ini penuh promo. Jadi penuh promonya itu penuh dengan door prize ya. Kandang penuh dengan door prize. Sopo lho arep dipasang CCTV barang? Ini John, Dan ini terus, Mas Sobian. Maksudnya enggak cuman buka pintu enggak. Oh gitu. Jadi ya pomo mundak mergo mundake kayu. Paket itu dalam arti bagaimana? Satu paket itu Satu paket iki lho, Mas. Satu paket ini sak kotak apa piye? Nih, Ah, ini satu lari ini 15 meter. ya. Ini 15 meter. Ya. Nah, ini satu paket ini. Oh. 30 meter ini. Atu-atuan Iya, gini seperti ini. Jadi podoe 30 meter, Jack. Iya, pomo dilos namanya padha ae. Podo Podo ae. Pesene minimal 30 meter. Iya, Mas ya. Oh, Iya. dadi sik Ingin dapatan bonus. Iya. tak kira lek emeng sak soko pokok resepe bakoh tak kon ngukur 2 kali 3 6 kali 5 istilah terus leh kumplitan iki murah. Berarti ini bener satu paket itu kok 15 meter kali 2. Pertanyaannya jenengan apa itu? Wis to, ya angel to. Yo piye yo? Iki lek gak titik-titik. Gini, Ya, titik-titik. paketnya untuk mendapatkan istilah Bonus, nggih. minimal berapa meter? 30 meter. Oh, ya kuwi jelas. Nggih. Berarti lek aku masangi mek 10 meter aku ora leh bonus ngono lho. Iya toh? Mboten angsal, Mas. Gratis ongkir apa ora lek sing 10 meter? 10 meter gratis ongkir aja. Oh, kalau 10 meter bakoh gratis ongkir ya. Berarti bonusnya gratis ongkir. Iya. Lek sing ekonomis kan minimal 20 meter. Iya. Kalau bakoh 15 meter dapat 10 meter dapat ongkir. Dapat ongkir. Ah, gratis ongkir. Gratis ongkir. Oh, Tapi gitu ndak ya. ndak dapat apa kuwi nggih? Ora oleh Bonus. CCTV, ora oleh kursi ayun-ayun. Titik Iya. limang titik. Terus Ayunan terus kuwi lek- pertanyaannya. Iki engko lek enek sing nyantol tuku, heeh to. Dhewe dikai kursi males apa ora? Apa CCTV-ne ngono apa ora Nah, iki? yo kuwi kudu mbok takokne lho, Mas. Jangan mau batin. Jujur-jujur. Sing penak ngono, Mas. Sing penak ngono. Diwehi apa ora kuwi? Yo tak wae Lah bangga. aku sing tukang. Ora masalah, gene kan rong ditoto, engko lek kebeken kursi kan yo ndak penak, lek Mas Sofyan kan urung enek gitu loh. Tontonan nggen iki. Aku iki masalah nek omah wayahe ke kandang anyar, lek ning omah joglo apa limasan Jawa ya. Dikai kursi males-malesan ora dina-dina turu ya. Gayeng, Mas, kira-kira. Gayeng. Lho man, lek mau tekon aja lek ngenteni payu. Lah aku ngonten iki kok mau wae kursi apa ora ngono. Panggah lah iki. Panggah tak melek ning kene mergane wis kebeken gitu loh. Lek bos kandang ya ndak ritik. Itu kok malah seret nih telepon. Menolong apyuk. Jadi keseruan konten kita itu karena ini kebetulan di kandangnya Jack CMF itu ada kedatangan tamu memang Mas Iput. Mas Iput itu pembuat kandang di mana kandangnya itu dari spek ekonomis ya, Jack, ya. Ekonomi Dari termurah, ekonomis terlaris, termurah terlaris sedunia. Nanti Wis. aku ki ngitung harganya sampai aku kan yo Kowe mraktekne dhewe gawe ya. Yes, ngono Ya kuwi cethuk lah, dan ya cethuk regane. Heeh, omong-omongan karo ndelok kontennya di Yogis Channel, iku kok tak hitung. Aku gampang gampang ngitung dunyane wong, Mas. Tak hitung, aku langsung timbul ngene. Iki wong endi iki? Aku kok pengen roh. Aku mek pengen tekon. Tenan ora? Iki kayu ki colongan apa ora? Aku masalahnya tuku kayu ora. Ya ndak penak lho. Iya. Terus kayune kuwi ngko kayu apa nek harga? Nah, itu pertanyaan terakhirnya itu kayu apa yang di Kayune itu, Mas. Kayunya itu cenderung ke mahoni. Kalau yang ekonomis. Ya. Kalau Kokoh. Mulai kokoh sampai bakoh itu request kecuali jati. Request bisa kecuali jati. Iya. Kalimantan Kruwing barang wani. Nggih mboten menginjak, Mas, lek niku maksude. Kayu Jawa, Mas. Oh, Ya, Jawa. kayu Kategori Jawa. kayu Contoh, contoh keras. dunekne ae. Eh? Kategori Yo. kayu keras. Apa ae? Waru legaran, mahoni wadang, Oh gitu ya. Akasia. Akasia juga podo. Lah piye to, geng? Lho kuwi lho, aku kan semakin ndak cethuk neh, Man. Aku pas gawe iki aku akasia. Larang. Akasia seperti ini hasilnya. Lah iya yang ini. Seperti ini. Tinggal Ya, aku finish pengen tok. tekon Jauri bro, lek mau tuku kayu nang endi sih? Piye, Mas? Lek mau tuku kayu kuwi. Ojo dirui, Mas. Wes. Ojo dirui iki panggah dawa neh lho kandang iki. Ki engko kedawan lakon deh sampe Lah tak iya. jawab, yakin. Asli. Jadi kayak gitu, teman-teman. Ini tuntas kayaknya konten kita ini. Jadi siapapun nanti setelah video kita upload itu nanti sedang Mas Iput juga menyediakan katalog. Siap. Jadi kita nggak mau lagi terjadi terulang kedua ketiga kali ketika kita sudah menyediakan konten untuk teman-teman yang sekalian apa kita butuh kandang yang memang benar-benar butuh kandang ini harus pro. Artinya harus pro profesional dalam bentuk segala pelayanan karena tadi dalam konten sudah disebutkan dari spek ekonomis, kokoh dan Bakoh. bakoh. Begitu kita upload, kita tidak mau dapat jawaban dari Mas Iput katalog belum jadi. Ya toh? Jadi uploadnya nunggu katalog jadi. Jadi setelah katalog jadi, bisa Mas Iput ini nanti kita dikirim ke kita kelayakannya, share-share penak, PDF atau apa ya. Baru video kita launchingkan. Sip. Karena kita ndak mau nanti Mas Iput juga repot. Terus viewer-viewer, terus pembeli, calon pembeli juga repot. Wah, itu rong pro. Nah, kita buat ini kebetulan di Kabupaten Blitar. Wis pro porong iki. Mboh iki. Wes. Oh wes. Lekas, Mas. Ya, Yo ya. lekas toto-toto lah, Mas. Toto. Jadi usul kita di siap masukan kita diterima ya. Diterima. Jadi ini Masuk, demi, Mas, masuk. Ya, demi apa namanya kemajuan juga. Iya. Istilahnya kalau kita ngomong ukuran ini itu sudah muncul gambar. Ukuran ini sudah muncul gambar, artinya nanti baik ukuran sekian-sekian, bahannya apa-apa-apa sudah muncul. Siap. Yang ini per meternya berapa, kayunya kira-kira pakai apa, itu jadi pemirsa, teman-teman yang butuh kandangi mau coba buku, wah iso langsung menyimpulkan budget saya berarti kuatnya hanya yang 3,5 per meter. Siap. Budget saya yang 5 juta per meter. Budget saya yang 1.450.000 per meter. Ya. Full set. Dan itu semua nanti diterangkan dalam katalog. Aku nunut takon oleh orang Oleh. Kadang ekonomis, Heeh. bahane podo. Bahane podo. Neng aku request model, kuwi regane piye? Regane kira-kira beda, Mas. Jack. Model Lek ya? request model. Jadi katalog yang disediakan itu kan model dasar. Tentunya nanti Mas Iput Iya, model standar. Iya. Kalau misal mau tambah ukir-ukiran ya berarti kan lebih dari standar. Ya. Itu beda harga mungkin di situ. Ya. Profesional juga ternyata. Dan ini baru kita temui di Blitar, booming nggo kandang iki. Beh, terus iki ade oleh apa ya? Lah ya melek gur kursi malas tok ya aja ditayangne. Timbangane dadi rasan-rasan sido di konten berarti iki. Jadi nanti kita akan sertakan nomornya Mas Iput itu di deskripsi dan juga disematkan pada komen pertama. Jadi teman-teman, kalau layar kaca panjenengan itu nanti pakai IndiHome atau layar TV atau Smart TV, jadi nanti sempatke ya pakai handphone biar biasa screenshot atau dibuka itu nomornya Mas Iput. Karena ini luar biasa, murah, ekonomis, laris, dan sesuai request ya Cek ya. Ya. Gitu. Cukup Mas Iput ya? Cukup. Cukup komplit saya rasa. Ya. Oke, dan tentunya untuk teman-teman jangan lupa selalu dukung channel kami Galising TV dengan cara subscribe dan bunyikan loncengnya. Di like, di komen, dan di share sebanyak-banyaknya agar video kami bermanfaat. Karena durasi kita sudah 30 menit ke depan, ke belakang, ke depan. Yang lalu. Dan jangan lupa selalu ikuti di next video. Selamat siang dan matur nuwun.